Mantap jiwa, ya Allah. Kowe enak banget. Lek ngene critane Banung. Aku ya gak iso memungkiri untuk embo Banung. Bener kangen nang kok sampe embo, lho. Balik mana karo Bandung iki ya lur. Critane Bandung iki nang gone lek Sudir. Mau kita bongoki mbok wong isih nang dino jeding kok nang diku mau ki. Tengok-tengok nok kene, tak anteni nok kene ambek lirak-lirik iki ketokane ana jeruk. Aku kepengin gawe dang jeruk apa Mas? Gawe dang jeruk isa jek kok seger ngono ki ya. Nah, iki wis entek lur wingi nane woe sampe awak sampe cuklek-cuklek glowite iki. Kok iku mang aku ketok siji nok kono ku mau. Siji po loro ngono lho iku mau. Ayo dipek ya lur ya. Aku mek karo ngenteni lek Sudir lur. Iki koyokane getek iki lur. Getek wis disiapno. Oh, lha iku ana sing ceblok barang. Iki lho Mas. Iso apa ora, Bu? Hah? Iso apa ora? Iso ya. Loh, ceblok pinter ya. Iki ana loro lek tak pek ya. Iya. Nanti kowe mangko tak bengok ora krungu. Nang mburi kono mau e. Kok dengar ada nang sawah boleh? Orang marah mendung. Hah? Loh, mah karek ketiban kayu ne lor. Wah, halah jan oleh loro war ni bani kayu ne ki wes jan. Wes iku wae, ana emeh loro. Oh, lah iki kantil. Isi an. Wes ra nemene. Jeruk iki ki ambune beda lor. Ora kaya sing ambu jeruk pecel ngono iki mambune ku wangi tenan. Wangi pol nang di siji limang kae. Yo iki ana ciblokan iki. Lho. Sitoke mau kae nang ndi? Lotong lho oleh telu kok digawe dang jeruk lur. Wis ana maneh wis ora dongak-dangak wis ayo. Lek aku njaluk lantoro, Lek. Oh iya. Ki nang kono kae, Bu. Nang dhuwur ta? Oh, mburi kono kae. Mburi omah kono kae. Aku lur munggah kae lur gelek lantoro. Nah, iki liwat nerasa liwat ruang tengah lur. Lorong ya, Bu. Lorong, iya. Gang, cara ngono lur ngene dhewe nek ngarani ku gang. Ibu jeruk sing kecut ya. Nah, iki. Iya, jeruk apa? Kecut. Loh, oh kok sampean yang duwe jeruk ngene lho, Lek? Kecut iki, Bu. Kecut. Tapi jerone abang kae. Abang. Lah iku digawe es iku, Lek. Haning iki enam tak kecut. Enam tak kecut, enam tak tuwa, Lek. Ana sing tuwa kok, Bu, iki. Sing endi to, sing tuwa iki? Sing ngger sing isore ngger dekok-dekok ngene iki. Oh, ngono. Iya. Aku ki nek ora arep ya tak pek ta, Lek. Dipek apa, Bu? Masa? Engko tak geno es wis nang omah. Yo. Yo. Sengget. Tapi kok kowe ronuo? Ya engko lah. Yo. Adek lah barang. Nyengget kok makan kentul-kentul iki mangsi. Jangan-jangan sing kesengget kok gulu ku lek. Wah edan ke. Alah-alah, tak undung ini wae ya. Yo. Nah, lur, panen jeruk, lur, masih ra melok duwe. Pokok melok panen, lho. Kecedok iki kepiye ora ya Allah. Ngene iki urung ya, Lek? Eh, sing ngene iki. Oh, sing tengah dekok-dekok ngene iki to. Wis lek jagake lek sing dekok, gurung dekok lek. Aduh, mataku kecitanan iku rek banyuwe. Wis lek iki kok digawe es lur, wis sak morong ya lur ya. Lho, ganti opo sih lek? Orang kok digawe gula, dicom banyu panas terus kayak es batu. Nah, banyak panasnya titik lagi ngateng no kecut iki cek gak sing kecut sing jarem ngono kuwi lho. Wis ayo golek lantar lek. Lho, lha kuwi to mandingane lek. Iya, mandingane iki. Cukup ki lek. Apa tak sengge dhewe lek? Sengge dhewe monggo. Tapi ya saru lho lek wong ana sing lanang kok sing wedok kok nyengget. Ya tak aku sing nampani ngono lho lek. Ambil diarok nonton aku. No, lah sampean iki kok piye to? Gak cuklek lek sampean sengge teko kene lek. Bisa cuklek ya men. Cekak yo men. Lah lek meneh lak ora wene lek. Lho, opo iki lek sing lugu iki? Lemah. Nah, ngono kuwi wae lek. Nah, dipeki ngono kuwi wae lek. Ngene iki? Heeh. Nah. Lur, iki lho lur delon lamtorone lur, tuwek-tuwek jan. Sip tenan. Aja nemen-nemen lek. Ngene iki wae lho lek. Dipilih sing tuwa lho, Bu. Nah, iya. Yo campur ana sing enom lho kuwi. Ora apa-apa to lek ngene iki kok dibili lok nisor ya lur kita. Duke sik wae sak akan sing go celi iki.
Lah kok piye to lek mbok pakan wedhus. Lah kok iki dungaren to wong ana mandi kan iki kok ora ngomong aku biasanya iki domong kok ya. Lalen aku iki lha lagi ya. Iki kok coba temen harus ngerti. Wong iki ngalang-alang wedhus e kok. Niku buke tak e. Sik kuwi. Ki sik ana iki. Wes genteng ngeceblok iki engko deloken to. Ana genteng lho. Wes cul kecil, siji loro telu. Nah, lho. Lho. Oleh bonus ceblok dhewe lho. Lho, kayune lemahe do gogrok. Wes alhamdulillah. Tuh. Wes cukup iki kok. Wes lebih-lebih iki lek iki engko mbetak. Pritili digawe botok meni, ge pelas. Halah, wis penak tenan. Wes jangkep, wes oleh jeruk, oleh janganan. Wes tepak pol. Iki engko sebagian iki engko tak iku lur, tak jangan wae. Terus sing sebagian meneng kok digawe pelas ya lur ya. Apa pelas? Di pep apa botok? Botok. Heeh, gak ngono digo iki lho oblok-oblok ya kenek Mas. Kowe eling Mbak Min biyen ora? Kowe gawene dikeki panganan Mbak Min biyen. Kayak oblok-oblok mandingan ngene iki. Kok kena dioblok-oblok banget. Kena lho lek kok. Iki lho iki semut kok cek wah kemen to. Kok gogrokan kotorane. Gogrokan mau. Iya. Kena sing nom. Iki tuwek-tuwek lho. Lho, campur-campur ibu. Campur ora apa-apa. Kena sing digejangan iki kene iki ora apa-apa, enak iki. Iki gak tega apa ora? Apa ditandur endi? Nggon aku ya. Nggo apa tandur? Oh iya, nggon aku wis ana wae lho nek nggon aku ora ana apa-apa. Wis mari lor, lho, wis tak preteli kabeh iki sing isek nom-nom ra katon ya lho ya. Nah, wis lur, oleh sak rinjing, duh. Wis ge ayo bali, dieksekusi nduk omah ya. Melok ale. Ayo. Nah, iki wis teko omah lur, ternyata Lek Sudir yang ngetutke aku kae. Wong iki lagi ngopi, ngopi-ngopi lur. Ku Mbak Devi lagi ngedit. Banung tak medhi iki, sampean ngerti karep tak gawe apa? Tak ge jangan asem. Engko pepese iki, lho nang aku durung atek godhong, Lek. Lali, Lek, kok tolong japeke. Kono ku ya, Lek ya. Siap. Nah, untung ana Lek Sudir. tapi gedang kluthukku sing nang mburi kae wis kenapa ora ya dikae? Koyo aneh. Sing nang mburi kae. Kena ya. Peke sing ngombok kae lho, Lek, sing nang mburi kae lho. Ya. Alhamdulillah, masih ngewangi ngepek godhong ya, Lur. Iki dijangan asem lur, iki arep jangan asem ambek cipir, ambek kembang turi. Nah, sampe lah gak tau sih jangan ngene iki. Nek cara Lamongan ngene iki dijangan asem iku segere gak jamak ilok. Aku biyen soalé nang mbakku, Mbak Kasti iku dijangan jangan asem ngene iki, digorengno grepethek. Halah, mangan sego jagung ngono ae ngentekno sego. Ngene sampean. Lah iki wis siap kuabe lur. Lho, iki mangke jangan asem to campurane mandingan iki mau iki ana kecipir terus ana kembang turi. Sajake kok suger di jangan asem ya lur yo. Sampe gak tau lho jangan mandingan ngene iki di jangan asem. Enak jajal lo tamene. Terus iki katene botok kupang. Kupang mana lho? Kupang mana? Ana ora dimasak iku. Engko salah kaduar, kadaluarsa lho ya. Lho, iki mang wis tak resiki, tak umbar resik, tak pilihi cangkange. Kupang iki apa Banung? Iki sing ndeleki kupang iki apa Banung? Saya enggak ngerti. Saya belum pernah mengerti. Sekarang saya kasih mengerti ya, Lur. Kupang iku sejenis kerang ijo, Lur, sing dorok-dorok dawa cilik-cilik. Aku mangke wis takon Pak B mergane. Bapake Pak B dulu iku sobone laut golek kerang ini iki. Terus aku iku mang takon wong aku ya ora denger Lamongan rano laut ado mbek laut ya. Dadi aku takon Pak B ku mau jarene kupang iku sejenis kerang ijo iku tapi sing cilik-cilik. Dadine ngene iki kok diguwodhok terus dikuwosek. Terus mbok ya apa prosese dadine terus ilang cangkange karek daginge ngene iki. Kerang pokoke cilik-cilik ngono. Kerang tapi sing cilik. Kerang kan macam-macam lho. Ana kerang manuk, kerang dara, kerang kupang. Mbok kurang ajar. kurang ajar iku jenenge. Ya wis ngono wae lho saiki kita eksekusine jangan asem dhisik ya. Pokoke nek adik ketiga ngene iki lho wis ora bakal kawin kiwan oleh Daden Geni. Mergo blareke wis guwar mekengking.
Gone nyamot iki tak sisihno lur, jangane tak gawe ngulek bumbu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, iki bumbune jangan asem lur, banung iki nggae brambang bawang lombok cilik lombok gedhe, terasi laos digeprek wis ngono kuwi wae ya. Nah, contoh tadi siji ngene wae lur. Iki laos iki digeprek dhisik. Nih sampe gelem salam kayak salam nih aku ora gelem salam. Wes lho iki bumbune jangan asem wis lembut, ayo disisihno ya. Tak tinggal ngeraciki bahane brengkesan. Oh, botokan. Nah, iki kan aku diklopen nom rek. Lho, iki tak cekek kene dicampurno. Eman ya. Terus tahune iki diremet-remet ya, Men? Ya diremet-remet ae. Iya. Iki aja kuwatir lur tanganku wis weso, ora apa-apa ya. Nah, di nyet-nyet ngene iki. Nah, iki klopo karo tahune wis lembut, saiki lanjut bumbune ya. Bumbune iki Bandung gawe brambang bawang lombok cilik lombok gedhe ketumbar kemiri laos kunir godhong jeruk lur ya. Wis engko tak tekek nang deskripsi ya lur ya. Apa Bandung kok nek masak selalu nggae ketumbar iku turun temurun teko bae iki ngono kuwi lur. Nek sampean ora gelem ya ora apa-apa, ora usah gawe kok ya manut. Wis saiki tak lembutne sithik. Wis pas to lur, iki bumbune lembut, saiki banyune umop, jagane jangan asem. Wis. Saiki asme tak saringi sik lur. Wis saiki mandingane dilebokno rek. Cipire barang dilebokno. Wis, ana mateng dhisik. Wis rek, iki wis mateng. Saiki karek dilebokno bumbune ya. Coweke sariban ki uwah bot gak jamak ilok. Oh, seger. Engko terakhir iku karek kembang turine aja mateng-mateng, mudak pahit ya. Wis, saiki tak sambi ngurep bumbune brengkesan ya, botokan ya. Foto antar brengkesan wis sembarang wis. Ah, manut. Nah, nek wis umep koyo ngene iki, kembang turine iki dilebokke ya. Wis maklung ngene iki wae langsung dientas ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bumbonane sik ya rek. Lho, wis koyo sampean ngono kuwi lek bumboni tergantung selera masing-masing. Diulek ngene iki engko baru dirajangi. Ana lombok unggule bareng iki, Men. Oh, enak. Suweger kok dadine. Iki pancen sengaja lur, tak pedesi. Mergane Pak B wis ndek lawuh, dadine aku wis ora mikir Pak B. Sengaja tak pedesi tadi kepengen ngono lho Mas, jangan asem brengesane pedes ngono lho. Wis campur kabeh bumbu sak sembarangane, saiki kemangin tak lebokno rek lho, kemangine sing akeh sik sewedhep. Iki lombok ungkule sik lombok ijone tak rasane dhisik men. Lali iki mau. Ngene iki gak yo alamat kene iki. Reviewne jenan wong kabeh wis mangan. Iki mau men, lombok aku ngunduh dhewe nang nisor kono kae. Sing nang nisore kacang iki lho. Makane seger-seger ya lho, lombok rante. Langsung jebur ngene iki wae. Wis gak kesuwen kok. Wis bumbune pedes lombok sak menika. Lho ya mantul ngene iki rek. Lho, terus diirisi tomat. Godhong brambange sepurane ya lur, wis ora ono. Nek njaluk terus ya dipentungi wong. Ora sida dipanen polene. Nek wis rasane legi gurine wis mantap ya, saiki karep kupange sing dijegurke. Sajake iki Mas enake ta lah. Mantap jiwa, ya Allah. Banyu kuwi sumop iki, wis menanti iki dijegurke.
iki engko nek mangan awas ya men. Lomboke didelok. Nek kowe engko ora kepengin wetengmu panas. Katutan lombok wungkul tok soalnya tak cewampur dadi siji ngene. Kegedean ta men. Nah, cukup godhonge ya men yo nek gedhe-gedhe. Ora iso mingkem. Langsung dilebokno kene ae lur wis umep kok. Alhamdulillah, iki mangan yang tengah sawah. Sawah gertenan lor, enak isis pol ya, Pano. Oh, gimana wes ngantuk-ngantuk ini? Iya, wes salah. Jangannya asem, brengkesan iki. Brengkesan, kupang, iya, wah. Kupang, enak tenan lor. Lor. Oh, tutupnya mas, kok ditutupi? Ini, tutupi. Oh, ini, oh, ini. Ada kunciannya ya. Ada kunci. Lho, nang awake dhewe iki mah ora nggo sendok terus ki apa? Iya lali, Pano. Ya apa rek? Ngene air rek. Ya wis gak apa-apa kok apa Pano. Wong ono sumur kok weso ya. Iya, wis apa-apa ngono. Masuk. Nah, iki segone nang ya sithik wae. Ngene. Ya apa? Dikrawuk ngono. Krawuk ngene, Pano. Apa tem tangan ngono? Heeh. Iya ya. Lah iya, wis ngono wae krawuk nae lho ora apa-apa. Nah, kerawun mana? Wes, sak mene. Masa mangan sak mono? Iya. Tenane. Heeh, aku mari wis mangan dong. Iki aku tak kerawuk ngene lho, lagi pangan-pangan dhewe kok wis. Terus iki ya apa lur, masa dikopi kok ngene. Aku lali lur nang nggowo sendok iki mang ya apa. Lah bame kok tak kandhani, nggo sendok bam, lah kok dhek ya lali. Ki apa? Lah mang nggo sendok, awakmu mangane nggo sendok apa nyeker? Sampeyan enggak apa, Bu? Aku nyeker, ya wis aku nyeker. Lali lur. Iki ngene ae disontak ngene. Oh, disontak ngono wae. Nah, iki ne ya dikrawuk. Krawuk ngene ae wis masuk. Masuk. Seger tenan. Cak kayane, Lur. Tenan iki mas krawune, Mas. Iya rek, ya iku sing enak. Yo. Delok entar Lur. Ini adalah penampakane kupang. Kupang, pepes kupang. Lur, enak kaya ngene iki, Lur. Lho, mantap jiwa. Ambune yo wis menggoda selera banget. Ono kemangi lombok ijo, lombok wungkul. Wah, wis ayo dipangan lur, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo dulur. Monggo lur. Enak lur. Nah, tak uruki carane mangan petis jangan asem. Iki ngene iki terus dikrokoti ngene. Sang. Diseret ngene iki lho. Apa iki jenenge petis jangan asem? Enak, Lam Toro Mandingan is pete. Lam Toro Mandingan is pete. Is the best diuntal. Enak, Lur. Monggo. Karek digradak ngene ya. Lek sing ngarepe untune ompong nak pinggir lur iso. Suwir lah. Enak, Bam. Enak, Pol. Suwir jan. Wis. Iki mu mantep iki. Mangkane Kang Men mangku mangan kok ndingklu ae sampe embo-embo yo. Lali dia telur sampe anlur. Eh lur, monggo lur. Mu mantep lur, ngene iki lur. Ini lur sing gara iso woker lomboke. Enak banget. Lek ini ceritane Banu. Aku ya gak iso memungkiri untuk embo Banu. Bener kangen nang kok sampe embo lho. Kompong saya anak banyune iki lho lur, kuah. Seger banget. Jangan biar kuban gak ada bedane. Lho tambah sedep iku ngono iku ya. Jane nek mbak pian gara lemu. Gara lemu, oh skandane yo. Pupuk sak sembarangane ora lemu. Wong tanduran kena pupuk kompos saya lemu ya, Bu. Teman lur, sampe nek gak percaya jajalan. Rekomend ya Banu. Banget. Mene jaluk kupang mana warung. Ayo lek, monggo rek. Pepesnya kurang mak, aku mak. Iku njukune iku. Njukune ya. Buka ya, Mak. Ya, buka, buka. Enak dulur temenan dulur. Ka epo-epo iki. Deloken. Wah, deloken lur, lur. Sawek temenan. Mencele-mencele iki lho kupange. Oh. Temenan rek. Kak Embo Banung. Ayo Embo iki kumpung sik segone durung entek.
Ngomong sing ana banyune ya. Heeh, ngomong ana banyune. Ngomong sing ana banyune lho, sik ae lho. Lah iki engko sapa sing mangan, Man Panung, Panung. Iki sapa sing ngombe? Dijane ae lho. Salah yo yo. Iki jenenge berkah barokah. Berkah barokah. Tanjung Kimul ya. Heeh. Ini separuh edang iwak ya? Ya. Aku mami bawa telu. Masakan garane kilaf iki ya temenan. Ya temenan iki. Masakan kabeh halah apa didinteke? Carane dibagi dua ya tak koret-koret loro dibagi dua. Ayo saya madang. Wong gak ono garis ya kok gak ketok. Ayo. Hari ngene. Ayo Bam review mangan Bam mbek aku nang salah. Aku wis arek mari mangan masih di review jadi ning ngono. Aku mangi wis review lor. Review terhipnotis sampe iki wadah. Aku mang mangan ceker pedes sak lur. Lah kok tapi sego ku titik mau piye. Yo ala-ala rondo diet melok Kang Men lho. Saiki ning aku wangi Bandung. Bubar kena Bandung iki. Oh, telokna. Kadang ana wong sing bingung. Mangan ambek dodo kok nyeker. Durung ngerti nikmatnya nyucup ngene iki yo. Nang nyeker iki. Apa bingung-bingung? Heeh. Disosrep ngene, Lur. Kate ngomong apa? Wong ceker-cekere dhewe, dikobok-kobok dhewe, ya dimplem-plem dhewe. Halo, alhamdulillah ya Mas Bam. Alhamdulillah banget, enak banget. Warke luar biasa. Sekarang layar-layar iki wis tarik ke sikabe, iki piringe barang wis mari. Wis enak banget. Isi. Hah? Kene sik. Nang kene sik wae. Yo wis rapopo. Grimes-grimes banget. Iya, grimes. Orang anak udanan masih ngono dhuwur iki genteng yo. Ya wis ngono wae ya lur ya, wetenge wis warek, aja lali kunjungi anak-anak Bandung juga. Gimana? Ayo lur. Wis mbeker cangkeme. Nanti bisa ditautkan linknya ya di deskripsi. Ya wis ngene wae lur, donga dinenga tak donga nang dulurku nang diwe nggone, mugi-mugi sedaya keparingan seger kewarasan atau blaine bar karo rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.